Iya setengah lagu, Sampo. Ini Agung Panwun, Mbak Rizky, ini kepareng Sukopang Libur Katur Udebatan Sang Diyogorotamu. Ini karo nong yang dibun antu-antu Sampo kepareng rambu dari Pendirian Bobo Kyai Umar Said. Ini ngang Katur Udebatan Pendirian Bobo Kyai Umar Said. Mogi kepareng paring di tedah wawarak, ngeras pantes ing semangke ngaturaken rakan hastu ngoroh minongko wakasaning ati coro. Kandi meniko, kakdur rumah teng pendirian jengkar saking sasono lenggah, dumunten tenjumang kaklo wonten ing sasono pantu iyo <plus Woche -nya> الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم an nikahu sunnati faman rohiba ang sunnati falaysa minni amma ba'ad Wandan pangarsani pun para bini sepuh dalam kasepuan sedoyo ingkang tuhu kinabetosan wonten pangarsani pun poro alim para bapak-bapak kiai ingkang buatan wakil dalam sebat asmo tunggalan setunggalipun, buatan ngirangi pahurmatan seduyo ingkang tansah kalau mulia agen. Bapak Kepala Desa Dalaman Kidul, Bapak Kepala Desa Munengwarangan, kekali seduyo ingkang tansah kalau hurmati, Bapak Kepala Dusun, dalah Bapak RT Sedoyo ingkang tansah hormati. Linangkung panjenenganipun Bapak Israil selaku sahibul bait, sahibul hajjah ingkang tansah Allah mulyakaken. Pinanganten sarimbit kekalih Engkang nembe berbahagia dan sangat-sangat berbahagia. Oke, Mbak Tiage. Hmm, Grup campur sari sedoyo engkang tansah kalau tersnani. Jari menipis ketuan. Dendengnya saya lumayan. Engkau kok pun ketuan kok tersenani Pak. <gup>. Sedaya ingkang tansah kalau mulia akan langkung rumien monggo kita sareng-sareng Ngunjukkan rasa rasukur kita wonten ngayunan dalam Allah subhanahu wa ta'ala kita panjenangan sami wedal siang meniko Alhamdulillah tasih pinaringan jasmani ingkang sehat pinaringan rohani engkang sehat engkang sehingga waget sareng-sareng derek mangayu bagio derek remen derek caos doa atas pernikahanipun mbak tia Mugi-mugi kanti doa pangestu panjenengan sedaya saestu mahanani dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma. Salawat tala salam katur dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandi pernikahan, kanti silaturahim kita nepung sanak kita saestu nderek menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun Kanjeng Rasul kata singkang pun ngentika akan annikahu sunnati faman rohiba ang sunnati falaisamini sing jenengane pernikahan niku sunah tindak lampahe Kanjeng Rasul mila sing sapa wonge sengit ora seneng maring pernikahan niku disanès golonganipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi kita panjenengan sami saestu mugi-mugi dipunakeni dados umatipun ingkang fa Allah... samangke pinaringan syafaatul uzma wonten ing yaumil kiamah amin Allahumma amin para rawuh sedaya ingkang tansah kaluhuraken sekedhik tiyang kala matur wontenipun pernikahan saestu pernikahan menika dipun westani amal ibadah Ker pernikahan menika sunai pun Kanjeng rasul Rikala rumiyi Kanjeng rasul Muhammad ugi nindakaken ingkang namini pun pernikahan. Nila ngantas dumuki zaman sah menika termasuk nikah menika dados sunai pun kanjeng nabi. Naik wis jenengane sunnah niki kabeh ngamal ngamalik, dietung termasuk ngamal ibadah termasuk keistimewaanipun ngibadah tiang-tiang ingkang sampun nikah, nikahku benten Pak kali tiang-tiang ingkang boten nikah utawi dereng nikah tiang sing dereng nikah cara salat sunah, sepisan ganjaran mungkin namung sepindah namung setunggal derajat anamung menawi sampun ngelekssanken nikah menika insya Allah dicat ngamal ngibadah sepisan ganjarani pitu likur derajat Ntunggo mawon milau tiang jari ni kok dipunutama nndugo kon sing sepuh sepuh Sebab insyaallahnek wong wis sepuh niki sepisan nggak wis nikahbing pindu wis akeh ngati tin nila dadi cara ntunggo niku akehmah Tapi nek tiang tiyang ingkang dereng nikahan niki dibandingake kali tiyang ingkang sampun ngleksanakake nikah niki dongane benten Pak. Dongane luwih mandi, sing wis ni nikah. Napa malih kok nikae niki teng wulan Rajab wulane Gusti Allah Syahrullah wulane Gusti Allah wulan-wulan sing mul, mulya Termasuk niki Jan Baktiani kebenaran niki. Ngibadah sing paling nyenengke, ngibadah sing paling ngepenakake ya niku ngibadah perni kahan. Nggih napa Pak? Nggih. Coba bayang bayange. Ngibadah sedekah niku ya rekoso. Lha rekoso napa? Ngenteni nek duwi. Tambah ngendani nek ikhlas. Nggih to Oke. ngibadah poso ya lesu awaila lemes ngibadah sholat ya rekoso sebab anyes-anyes dadak wundu gitu oke okay? beda karo ngibadah pernikahan ngibadah pernikahan apa mana kok mangsa udhan anyes-anyes malah seneng gitu oke okay? lawalian Kewalian okay? Wis niki wulan rojab, wulan sing berkah, dinane kemesisan alhamdu. Berarti mangke dalu niku malam jum. <gain>, okay. Malam Jumat kan malam sunah Rasul malam sunah Rasul Paling ngibadah sing paling nyenengake niku ya nek kanggo ibadah ya engko niku. Okay, okay. Malam Jumat mongsone udan sisan sasi Rejab sisan alhamdu lillah. Lho kok ngoten, Pak? Nggih. Kula ndherek crita sakedhik masalahipun kenging napa wulan Rajab niki termasuk wulan sing mulya. Kita jenengan sedaya kedah emut bilih Kanjeng Rasul Muhammad Shallallahu alaihi wasallam dados tiyang panutane wong sak ngalam donya kanggo umat Islam. Niki dikandut mulai wonten ing wulan Rajab. Kanjeng Nabi niki teng Siti Aminah niki awale teng wulan Rajab, mila wulan Rajab niku dimustani Syahrullah, wulane Gusti Allah, wulane sing paling mulya, mila Kanjeng Nabi dikandhut nang sasi Rejab, sasi sing mulya akhirnya lahir. Dati wong kondang, dadi wong pengpengan, dadi panotane umat Islam sang alam. Duh Berarti mbak Tia karo kulon jenaz daya ya isa niru. Sagat niru nini pak. Niru pripun. Niki mengko malam jumat, sasi ne sasi re. Reja bareng-bareng lomba-lomba. Kebiye cara ne, bekarwa nindang cepet-cepet ngan. Nandut, ngoten. Gitu nge? Niki. Okay? Nanti ngeten niki pak. Ini yang termasuk fadilai bulan roh rojab syahrullah. Alhamdulillah. Jadi ngibadah sing paling nyeneng aki ini kurano liyo mengibadai wong nikahan. Ngibadah sing paling membahagiakan dan tidak pernah membosankan ngibadai wong nikahan. Ngibadai wong sholat ya kadang bosen. Ngibadai wong sodaka ya kadang bosan. ngibadah e poso ya meneh. Tapi nek ngibadah e wong niki kan kepengin meneh. Mene. Gitu, to nggih? jajal bapak-bapak niku tareni ngoten lak ya. Matur nggih matur Alhamdulillah termasuk kula jenengan Sdeyos, kedah syukur saged menangi wulan rojab. termasuk ndherek waget Mangayu Bagyo, Mbak Tia. Sing pas nikahan kok nongsa si rejep, dinane kemis, jan cocok-cok. wis malam jumat, isa sunar rasul, wulan ya wulan wulan sing berkah, wulan sing napa jenengane wulan sing kebak maufi, rosang king gusti. Allah Alhamdulillah. Nomor kali pun aulah dan abroron. tatas piang nikah menika termasuk ndadosaken ngasilaken putra-putra ingkang sae-sae, Pak. Okay. Isane dadi barang sing apik niki kudu dikawiti nganggo perkara sing apik. Padahal jenenge nikahan iku niate wis apik. Nembunge nglamare wis apik. Akate wis apik. Nikae wis apik ngundang sana sedulur wis apik insyaallah mangke dadi putra ya putra sing salih lan salihah sebab dikawiti barang apik wae gurung kinaruan dadi apik apa meneh dikawiti kanthi perkara sing ora apik nek niki lah ya jan teko mathuk komado masalah nopo niati wis apik niat pernikahan dari sunai Kanjeng nabi nglamare wis apik suwan wong tuane tong terus diijabakin nikahhake apik tambah saasi reje pulan sing berkah apik Insya Allah mangkenek iso nang recepp niki cepet-cepet ngandung kaya zamane Kanjeng nabi nalika dikandut karo Sipi Aminah insya Allah mangke dadi bocah sing salih lan salihah amin Allahumma kira-kira piye -kira Mbak Dia cocok wah matuk ge matuk ya wae ngoten niku kok nek dulur-ulur ya mangke wis nang ruah mangke wis ruah apa meneh nang poso ya mesake garwane to niku nah saiki sengkake ra apa sing berkah gitu, ke? alhamdulillah ngoten lho Mbak Dia Niki kan sasi Rajab. Dadi kepingin duwe anak sing apik-apik, anak sing salih lan salihah. Carane duwe anak sing salih lan salihah Ya mulai seko awal ditata niate. Ditata niate mangke malam Jumat. Mbatiyan niku Mangkeh malam Jumat. Mbak Terus napa jenengane Pak Pung sing resik, terus wundu, terus matur karo garwane ngersake mboten, Mas. Alhamdulillah. Oh, nah, ngoten. Carane nawani, makene wis ditawani garwane kok kersa terus macak sing apik. Terus garwane nyedak ora langsung, Mas. Aja kesusu. Ya ta piye? cara nih ini yang jenengan maju se terus ngucap assalamualaikum ya abu wabar assalamu assalamualaikum utawi keselamatan kanggu siro mbak dia ya abu wabar rahmatik, lawangi rahmatik gusti Allah sebab wong wadon iki minangka dadi lawang lawang sing iso nyenengke wong lanang ya lawang sing iso ngetoke putro putra sing salih lansok Ri Kha Mulati Arani Abu wa diarani Lawang Singgawa pira-pira lawang gawa pira-pira napa jenenge Roh rohmat Alhamdulillah. Bar niku terus gek disun bathuke. Ning wis ora Mas. Bodaren. Disun bathuke terus medun. Lebar medun disun bathuke, ngesun bathuke karo maca Fatihah. terus disun pipine neng aja kaya pacaran nek pacaran sing disun mesti pipi sing kiwa sebab napa ngrasakne nek nemat sing disun pipi sing tengen sik bar pipi sing tengah terus gek pipi sing kiwa bar ngoten terus gek medu meneh tipu mas <k> lho <laughs> wong wadon niku kan duwe setangan loro ta niku Kula iki wingine karo Kyai, Pak. Enten Kyai sepuh kula wingine ngguyu arek mangkel, Pak, karo Kyai sepuh ngcerito sithik. Wingi Kyai sepuh kula ya rada debat sithik. Kyai sepuh niku nakoni kula, "Mas Said, dos putih, Mobil iki sing paling apik, mobil apa, Mas? Sing paling penak tumpakane mobil apa, Mas?" Kula ya jane alpat, Mbah. Ngapain Kyai sepuh lak ya kula ya pakem alpat, Mbah. Mobil gawean Jepang karo Jerman iki ra ono sing luwi apik. Ora ana sing luwih ngepenake, Mas. Sing luwih apik terluwih ngepenake iki sing gaweane Gusti Allah. <laughs> Walahe guyung ae mangkel to niku. Han apa, Mbah? Lah mobil sing gawean Jepang kuwi kan nek ora digas ora mlaku, Mas. Setangane mung siji. Han nek gaweane Gusti Allah ki setangane loro empuk sisar. Alhamdulillah. Ramang digas niki iso jeng ngajengat alah naudzubillah. Lha sepuh lho nah, sepuh ajak guyon niki. Masyaallah. teng mriko niku mangke disunsi, katese sing tengen, katese sing kiwa karo maca Fatihah. Bar niku terus ga medun insyaallah, mangke wis dilantari ngoten niku dadine anak Insya Allah, dadi anak sing salih lan salihah. Alhamdulillah. Terus tiang pernikahan menikah termasuk <tuh> sekawan perkawis ingkang kedambak tia cepengi. Insya Allah yang jenengan nyekeli perkara papat niku. Insya Allah sak mangke jenengan iso dadi keluarga sing sakinah mawat dawar roh masih jinopo. Sing nomor setunggal koni tatun manut karugarwani. Datembati ya nuna janji sakarepe dhewe wis so are nang ndi-nandi sakarepe dhewe sesuk niki tetep manut karo garwanine gar aja seng gugu sakarepe dhewe nate jenenge konitaton asalihatu konitaton dadi wong wadon niku sing jenenge wong wadon sing salihah wong wadon sing gendhem manut karo garwanine Garwane piye isane dipanut, garwane isane dipanut, garwane ya kudu manut dawu dawuhe Gusti Allah, ya kudu manut dawuhe Kanjeng Rasul insya Insyaallah dadi imam, dadi pemimpin sing salih, keluargane dadi berkah manfaat. Nomor kali Nomor kali nopo latifatun alus. Wong wadon iki golek swarga paling gampang, Pak. Beda wong lanang. Wong lanang nggolek suwarga ndade salat, sedekah, puasa, ngibadah warna Wong wadone kapan wis salat terus arep golek suwarga manut karo garwane nggawe rido lan senenge atine ...insya Allah... niki wis cepak suwargane wong wadon alhamdulillah. Mula wong wadon dituntutkan alus. Aja wong wadon kok karo garwane Barwane kundur Tegal kundur nyambut kami, ke Bali pokang. Nek kurang bejam, ne. ya ini keluyuran malah ke Bali. Masya Allah. Padahal karwane ntes ngindong nilai wong loro, tes ngindong nilai tonggone bayi. Bali malah ditakon, ya ini keluyuran. Masya Allah. Nih togi, ini wong wadon. Padahal wong wadon ini masya Allah kudune alus. karang ngerti garwane are tindak ya bade tindakan napa Mas terus derekake tekan ngarep lawang terus disuntangane alhamdu sebab wong wadon nyucup astane kakunge niki ganjaranane padha karo wong tawaf nyucup hajar as wad alhamdu dadi makene garwane Mbak Tiara tindakan mbok renang Tegal mbok ya arek gendong barek mbak tia ndereke tekan lawang utawa tekan latar salaman dicucup astane mbak tia karo garwane entuk ganjaran podo karo ganjarane nyucup hajar aswat alhamdu lillah garwane kundur dipethuk bukake lawang nembe kundur Nopo mas terus salaman sungkem alhamdu lillah kaya ngapa rame wong lanang Koyong opo semengi wong lanang. Nek wong lanang niki wis semarem. Wong lanang niki wis seneng. Insya Allah. Wong lanang niki tambah ridah. Tambah trisna. Tambah loma. Alhamdulillah. Apa menenang sasi recep sing wadon rasa dadak jaluk. Wagi rejepan. Wai. Nek sing lanang niki tambah trisna. Tambah ridah. Mesti kebutuhan. Dicukupi. Alhamdulillah. Lha. Ana nek karo sing lanang we malah omongane wis kasar, mencak-mencak kurang bejo ngadeg nyincing tapi ya yo Bu yo. Anggeo, yo, Gito, sewu ya gagunge doloman ora sida loman. Nggih to nggih? Nek 100.000 ya iso sineke 50.000 tok. Nah niki kudu Sing nomor 3 sopirotun. Wang tarnikah niku kudu sabar sebab pernikahan niku dibaretake banyu nang laut. Banyu teng laut niku damati mati adohke toe rajin ke toe rata ke tapi nek dicerai bergelombang, berbadai, bahkan iso berbahayani. Niki podho mawon wong rumah tanggane ni ngoten niku, didelokke keluarga adoh saka tangga teparo kaya tentrem kaya apik kaya rukun. Tapi jerone masya Allah pating keruwel yang rasa akingin apa Lah niki tetap kudu so nek sing lanang sobar sing wadon sobar. Insya Allah Makin berbagai masalah, berbagai ombak, berbagai badai akan bisa dihindari dan bisa ditanggapi kita berdua. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir niki mesake Mas Darwanto wis ngontak ngantuk Mas Darwanto Ingkang terakhir kono atun. Kono atun niku maknane nrimo. Dadi mbati ya dadi wong wadon kudu akeh nrimani. Kakunge ya semono uga kakunge ya kudu akeh Mane sebab sing jane manungsa so, niki kabeh tetep nggoni kaku kurangan ora ana menungsa sing sampurna kejaba kanjeng nabi Muhammad mulo kagunge ngerti kekurangane tia ya kudu nrima tia ngerti kekurangane kagunge sing wingi-wingi rung dingerteni ya kudu nrima putrane ngerti kekurangane marotuwane ya marotuwane kudu ya kudu nrima sawali nggih ngoten Jadi kabeh kudun ri, rimo ojo malah kekurangane masih. karo mbak tia dia mau ngomongin nang tonggo teparo. Dia mau ngomongin nang sedulur. Kita buka rahasiane, buka ae pegar wani. Terus garwani yang ngono kekurangannya mbak tia, masya Allah terus cerita ke karo bapak Cerita kiri keluarganya, cerita kiri tonggo teparo ini buatan pareng. Jadi suami dan istri, orang tua dan mertua harus bersama-sama menjaga aib dan kekurangan masing-masing. Ojo ngasih dibuka di udal-udal turut te parundak dade ake, ora ape, insya Allah. Nek sekawan perkawis nikin jenengan sakitnya, nyepangi insya Allah dadi keluarga sing sakinah dawarah waroh warahmah. Amin Allahumma amin. Nek sarate ngarep mau wis dilakoni insyaallah putrane mengke dados putra dados aula dan abraron dadi anak-anak sing salih lan salih. Alhamdulillah. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Tadoh sekito panjenengan sami menikoh kedah syukur wulan menika termasuk wulan rojab. Mboten namung wulan berkah kagem panjenengan mbak dia adalah garwane. Namung kagem kulo panjenengan sedaya ugi termasuk wulan rojab niki wulan sing paling mulio mulo ayu bareng-bareng do ikrom. Do mulia ake wulan rojab sebab wulan rojab niki wulani. Wulaning Gusti Allah kula jenengan sedaya ndha kondur takwa, kondur iman dhateng Gusti Allah. Milong ngantos dipun ngentikaken sing sapa wonge poso sedina wae nang wulan niki bakal tahun. di ngapura dosane telung taun diinumi banyu saka swarga sing ndadekake ora rasa ngelak sak lawas Wase alhamdulillah lillah niki termasuk wulan rojab, Milo monggo, ingkang bahkan kita tunga akan sarang-sarang mungkin mungkin Mbak Tia adalah garwane, dados keluarga ingkang sakinah mawadawar rohmah putran putrani dados putra ingkang salih lan -sholihah. diparingi panjang yuswa ingkang berkah ingkang mangfaat. diparingi jembar rizki ini pun rizki ingkang halal ingkang berkah ingkang mangfaat ala Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin hamda yuafi ni'ma yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'adhim sultanik allahumma sholli ala sayidina muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqaddila nabiyya jamial hajat wa tudairu nabiyya min jamil syai'at wa tarfa'u nabiyya min darajat wa tuballighu nabiyya qasal ghayat min khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma barik akadihima wa barik aula dihima wa barik wabarik wa barik umrihima wa barik aula wa barik arzaqihima wa barik jami'a malihima rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab nar wa dakhilnal jannata ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin Wassalamualaikum warahmatullahi ala Subhanallah. rabbika rabbil al-izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiri fatiha Makatan lan semantan yang kawa ke dalam aturakan kata kekirangan lan kehilafan yun maafun ten kita akhiri wallahu muafiq ila kuwami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.